Sayang sayang penonton sing tak sayang sayang, aku tresno padamu sepanjang zaman. Satu hari tak jumpa koyo sawulan, hati rindu rasanya tidak karuan. Sayang sayang Pak Kolip sing tak sayang sayang, muga muga bubar gawe oleh duwe erong keranjang. Ojo lali anak yatim ayo disumbang, krono Allah sak keluarga umurmu panjang. Sayang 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 bojoku sing tak sayang sayang sayang, engkau manja membuat aku terbayang. Engkau marah tambah cantik dan rupawan, kau menangis membuatku tambah sayang. Tangguh dalam bersaing, mutu dan kualitas adalah Ludruk Budi Wijaya. Menek ondo tibong geblak rondon dermo bokong erong emblak lemu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bos, Pak Kolip munggah pak. Kami witinget dong, bak menawi lepat, nyuwun ngapura engkang. Konco dolar niki cuma seniman, mulo sakit kulo cuma ngaturi tamune akeh dulur
liwat undangane. Muga-muga Pak Kolib akeh rejeki. Tamu disalami cak terus dipinarakno, diaturi unjuan daharan werno-werno. Karo njaluk pangestu uga njaluk donga, supaya nek duwe gawe gak ono rubedo. Budi Wijaya dolor iki hiburane, Bapak Titik iku pimpinane. Ngusian Jombang dolor iki alamate, regane gak larang sedang-sedang wae. Mula nek kepingin nanggap pak gak usah piye-piye, cateten pak iki lo nomere. Teko langsung pak menyang dalemi, cuma ojo lali gowo panjere. Mula dolor dolor ayo donga tinungo, muga-muga kita kabeh pak diparingi panjang yo sewo. Masih Pak Kolib dolur ya tetep tak dongakno, muga-muga nek duwe gawe dibarokai Gusti Allah. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Dermo dilawan. Wong e ayu-ayu, kudungan kabeh jilbaban kabeh. Kudunge anyar-anyar, jilbabe anyar-anyar. Mbu-mbu tuku, mbu utang. Kredit ya. Ndak masalah. Muga-muga iso mbayar. Kula wau teko Jombang niku mudhun salat asar, kula berpikir ngeten. Kate main nang dermo, wong dermo iku ayu-ayu ta elek-elek. Batinku lho iki batin. Paling wong dermo ndesit elek-elek paling. Ternyata salah dugaan saya. Teko kene wong dermo tiba ayu-ayu. Pakai kerudung jilbab tanda-tanda wanita solihah. Cocok kalih putrane Pak Kolib sing dinikahaken Bapak Zulia Jubi. Pendidikane dhuwur, solihah pisan. Halo? Halo, Bro? Alhamdulillah. Mulane arek nom-nom nek golek bojo sing duda Joko. Golek kaya Mbak Julia Jubi putrane Pak Kolib. Solihah. Tapi kadang-kadang iku ngarak nom-nom iku wangel tuturane. Dikon golek sing solihah aja golek sing ayu, golek sing solihah. Cek manfaat dunia akhirat kaya dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya kulluha mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atus solihah. Harta benda dunia yang paling mahal adalah wanita yang solihah. Betul? Ayo muni gak betul dienting-enting Kanjeng Nabi kowe. Wong iki dawuhe Kanjeng Nabi kok. Tapi kadang-kadang arek nom-nom nek dituturi angel, winginane pas kula pengaosan teng Lamongan nerangaken ngeten iki. Ana arek nom-noman jaket lepis, celana lepis, bedah dengkule kanggo anting-anting, arek ireng bekisak merongos. Kula pidhato,
pas ceramah ngeten iki teng arep kula ngeten nuwun sewu Pak Yai golek bojo jaman saiki katik sing solikah kangelan lho lah ya apa Mas sing paling gampang golek sing B3 apa Mas B pertama adalah body B kedua bangkean B ketiga bokong body seksi bangkean ceking bokong jentit oh yes repot musyarak nom-nom iku ya Allah Gusti gomgo Pak Kolib nek digawe di barokah Gusti Allah rezekine melimpah ruah penonton dermo ya ngono penonton kabeh Budi Wijaya iki ana penggemar sing saka Lakar Santri sambi kerep Surabaya ngemplak dari Sidoarjo juga hadir selamat datang selamat berhibur muga-muga penontone kabeh sing wis gurung nyambut gawe tak dongakno nang entuk penggawean amin sing gurung di bojo tak dongakno muga-muga nang entuk bojo amin kowe wis di bojo ngono kok no melo amin kate rabi maneh ta Alhamdulillahirabbil alamin Pak Bu nuwun sewu. Regane Budi Wijaya niku mboten larang. Ana sing ngomong-ngomong no jari Budi Wijaya iku regane larang di atas ludruk yang lain mboten. Rawuh kemawon teng Bapak Didik Desa Ketapang Kuning Kecamatan Musian Kabupaten Jombang. Regane sedang-sedang saja ludruk e apik. Pun Pak Bu. Mas lerekno Mas. Cek metu arek sing ganteng iki. Waru waru doyong doyong enok pinggir gunung ayo moblong moblong ayo moblong gawe bingung nang kali gogoa urang ojo lali ayo berjuang waru waru doyong doyong enok pinggir gerdu ayo moblong moblong sing ayo cuma bojoku buru gerdu dicokot kiri rupane ayo njalu anduwe waru waru doyong doyong enok pinggir moblong moblong ayo moblong gawe bingung yen ngetan kali ngulon diwasetan ora kelakon entak entak trut trut entak gentang trot trot acrut trut tak gentak trot trot trut trut tak gentang crit crit tak gentang trot trot yo tak jogeti ae betai sin genglang genggon iki ya Allah Gusti petuk kancane mbok belajar apa itu? Belajar assalamualaikum tah belajar selamat malam tah belajar salaman awakmu metu lah gawe gending lah iya nek ku assalamualaikum ya apa lho ya kan gak iso sempat mah assalamualaikum terus joget to ngono lah melane banter tak giyekne aku ngene mbake tak joget lah lha apa ora joget joget ora lha apa ngebokne mentoke yukur kon kok kenal Kurniati? Sapa? Sapa Kurniati? Alah ya sing duwe gawe bojone Pak Kolib. Bojone Golip Kolib. Golip dengkulmu. Pak Kolib. Karo awakmu wong liya karo aku ki dulur goblok. Iya ta. Ya Allah Gusti. Cuma aku mau buka rahasiane wong luru. Terus? Ayo sing duwe gawe seneng Golip Kolib. Sik pernah bolo karo awakmu? Karo Yuti Kurniati. Sebabe apa kok pernah bolo? Lho dulur. Dulur piye? Lho dulur seje bapak liya mbok tunggal presiden ne. Iku jenenge wong liya iku ngawur e kon iku lho. Ngawur awakmu. Tapi buktine sore mang sing dihormati Pak Kolib yo aku. Aku teko langsung disalami assalamualaikum Cak Gendut waalaikumsalam. Alah langsung dipinarakno dikek rokok. Dilunggone. Rokok Surya, Bro. Piro? 2000. Rokok Surya kok mbok pamerne aku. Pak Kolib ngerti seleraku rokok Surya. Karo aku luwe kentel, luwe kelet, luwe cidek. Awakmu apa? Surya. Samsu, Dik.
Iya langgeng. Samsule. Ya Allah Pak Kolib, kok becik. Mangkane aja pamer dhisik uwangi deloken sekar banjari awakmu. Tibake Pak Kolib iku gak adil. Alah, sapa? Aku sing dikongkon metu dhisik medikek rokok Surya. Surya pamer. Langgeng atase metu nomor loro dikek rokok Samsu. Samsu dik. Adil Pak Kolib. Geng, apa? Jaluk. Jaluk apa? Dikai pirang pres. Alah wis sak udil kok mbok jaluk iki lho. Mesak util to. Sak util kok mbok pamerno kon niku. Lah tapi lak Samsul, Samsu. Kor ngerti. Sopo sejatine Mbak Yukur niati sopo? Ayo sopo. Ayo. Aku ro rahasiane wong loro. Masa? Aku arep metu didangdangi karo Golep Polep. Tiba ya opo, Gus? Mas diguyu kok. Ape metu Mas Langgeng dalem. Anu njenak nggih lawake nggih. Kula meling nggih napa, Pak? Kula kene nglawak njaluk sing suwi ngoten. Oh nggih. Ya Allah, Pak Kolib njaluk lawak sing suwi. Arepe metu lah kok unicorn niati nete-nete nututi aku. Lha apa? Ya meling. Ya apa? Mas Langgeng dalem kene nglawak sing dawa nggih. Oh nggih. Pak aku ora rahasiane wong loro. Njaluke dhewe-dhewe. Nek Pak Kolib njaluk sing. Alah Pak Kolib njaluk sing suwi, Bu Kurniati njaluk sing dawa. Lah kok rahasia piye? Lho lah iya kuwi mang. Lambemu aja rusuhan lho, Geng. Jember aku. Lho lah iya. Nek Pak Kolib njaluk sing suwi. Nek Bu Kurniati njaluk sing dawa. Aku kok deg-deg pikir melawake, aku melawake. Oh, melawake njaluk sing suwi. Lho, anggih temu. Njaluk sing dawa. Oh. Kon ngerti sapa sejatine Bu Kurniati? Sapa, Tut? Bakul sayur iku ngono-ngono. Goblok. Apa? Aja ngenyek lo karo Bu Kurniati. Lho, ya apa? Ora bakul sayur iku goblok. Bakul apa? Janganan. Ya sama dengan iku jenenge. Jangan karo sayur iki. Janganan karo sayur bahasanya sama. Oh, aku lagi teko Tut, masalah lanang wedok ya aku percaya. Rahab. Blater kiwer-kiwer. Wong blater kok. Aku lungguh plek lo durung sampe bokongku anget. Sembarang ditokne Tut. Allah iya, Geng. Walah ditokne kabeh. Ditokno kabeh. Walah enek sing kasur, kipas angin, TV. Wis prasama ape boyongan ta ya apa? Aku lagi mlebu plek lho Pak kok kathah berase alhamdulillah. Lebuan akeh. Bolak-balik sing nututi ya sing wedok. Syukur. Yuti Kurniati. Nututi kan ngomong ya apa? Mlakune karo lembeng. Enten apa Mas Langgeng? Niki lho ningali beras kok angsale karo alhamdulillah. Apa badhe mbetaken monggo. Sak-sak rongsak walaupun sakol monggo. Aku mengayu jaluk nong geng-geng. Aku udah mau ngono. Monggo ini badi mbetakan. Oh ngerti no. Nggih, sing penting cocok regane. Ya itu jenis. Lah masa adol beras ora kanti lah. Lah iku jenenge ya ditawani kon konuku kon niku. Ngono e. Mati wasi aku ten jaluk wis gak sipon jaluk. Ngono aku ya ngono. Tekan sinomane. Sinomane. Peladene. Cukat Rengginas. Semangat luar biasa. Cara nyugi tamu enggak sampe telat. Mbok. Kon yo disugi. Cepet pokoke. Kon disugi apa? Aku lungguh plek dikai kopi plek durung tak ombe dijukuk maneh. Saking cepete, saking semangate. Saking semangate. Apa iki sinoman wong gregetne wong aku lho. Anjen kon diancam anjen iku. Jajane metu. Jajane metu. Mbok. Semangka. Semangka. Iku kok lambemu. Lambe kuwi gak iso muni semangka. Lha iku. Liru. Semangka, semangka tanpa biji. Iya. Slep tak delok ning kono. Enek nek kasalah 12 iris mu. 15. 15. Aku gengsi Tut. Semangka tanpa biji. Engko nek tak pangan diangkit aku crongoan. Tangane gragas. Diangkit aku gragas. Lawak kok. Semangka tak lirik ngene. Lho cek kurang ngajare. Apa? Semangka yo lirik aku. Semangka kok lirik kok? Apa aku liri-lirian karo semangka? Tak delok ngene, engko tak pangan ndang aku dangit kok kaya gak tau mangan semangka. Lah iya. Tak incipi Tut. Mbun tak pitu mbuh pira ki mang. Ngincipi on tak pitu iku mbok jane mbok badhok iku. Semangka tanpa biji metu bleng. Ono maneh. Ono maneh. Kacang tanpa biji. Kulit iku jenenge. Wong kacang kok tanpa biji. Lancet bekase panjak tak pangan kok. Mripatmu gak nyawang kok karek kulit tok mbok pangan iku. Gak pak gak ngono. Nek semangka tanpa biji ono,
tapi nek kacang kacang tanpa biji ku gak ono. Enek tuk sumpah ki malo sisane panjak gak entek tak pangan dadi kacang kulite tok. Lah iya tapi aku wong kreatif gak tak pangan. Terus tak adai kresek. Terus tak gawa mulih. Heeh kanggo gediang sapi sesuk-isuk. Waru-waru doyong. Mbak terus nih. Doyong no pinggir gerdu. Ayu moblong moblong, sing ayu cuma bojoku. Iya. Bisa kan? Oh. Isa lalala kecil tutut. Waru doyong awakmu iso lagu waru doyong. Aku kok pegawai aku. Langsung tut PN duitku. Waru doyong. Lho, piro dhuwit? Kon pelawak aku pelawak lapo aku mbok sawer iku. Wis, pokoke iki mbuh piro dhuwit iki pokoke jajak waru doyong iso peken tutun. Masyaallah dhuwit cilik-cilik mentolong ngadai rek. Waru doyong iso? Iso. Wis peken kok tak tambahi. Sanggup? Waru doyong sanggup? Sanggup. Iso? Iso. Sak ambruke. Ayo ndang nyanyi. Waru doyong sak ambruke. Waru doyong. Lah iya sak ambruke iki goblok iki. Lho wong lagu kok waru doyong sak ambruke iku lho. Kowe nembango nyanyio warunge lak doyong. Aja leren-leren nek durung ambruk. Tere men kono. Gendeng apa niku? Alah bosok cangkemmu kowe. Oh kapan ambruke waru? Alah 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 doyan dhuwit temen tawakmu. Lho, awak dhewek lho. Tak bedheki hanya telu-telu jawabane nek iki pek tenan iki gak guyon. Bedhekamu. Oke. Ayo suarane jago kluruk cukur ukuk pinternya ayo berani oh suarane jago kluruk cukur ukuk 10.000 lho suarane wedhus mbek 10.000 suarane kebo oek 10.000 pengen pisan 40 matur nuwun ya suarane sapi moh ya wis lho wis tak becek ngono lho. Walah derajat nek derajat kere iki ya. Wong wis tak wong dhuwit lumpuh lho kok. Lho nang kalan kon. Pertanyaanmu wis tak jawab lho. Lho la iya. Pati goblok arek iki ya. Lho kon sing goblok. Jago kluruk suarane. Cukur ukuk. Ah kok ya. Wedhus mbek. Kebo. Oe. Yo. Iki peken pisan ya. 40. Matur nuwun ya. Sapi. Moh. Moh maneh ya. Semua oh. Kok dibalik neneh tiba-tiba tak pikir pada gendengnya tiba-tiba aku ngaku dewa ya tau ketipu pekara ngono kuwi kok iso nyanyi mau watak malik duil waru-waru doyong ada yang pinggir kali ayu moblong-moblong sayangi manas no ati numpak becak menyang Madiun krasa penak lah kok emoh mudun lho berapa rusuhan omonganmu ini diganggu kau ini kalau rusuhan aja ngunuh tanggeng apa? Numpak becak menyang Madiun lho lah iya terus? Krasa penak emoh mudun rusuhan omonganmu apa kok rusuhan? Apa ibu? Anakku numpak odong-odong kok? Le mudun le wis ket mangko gak mudun-mudun. Emoh bapak jek enaken. Le, penak ta mau mudun? Heeh. Duweku dompet tamblas rek. Pekara anakmu. Ya pekara iku mang. Numpak odong-odong. Bapak. Waru-waru daya. Daya ngening aprapatan. Ayu moblong-moblong. Sayange gawe rebutan. Yang batu mampir rondampit ketok emlebu tiba no dikempit mama aja aja melok mlebu kenapa itu rusuhan omong kok so rusuhan iku lho aku wedi ndagel ambek awakmu iku lha apa kok so wedi ngomong rusuhan jajal balenono menyang batu mampir rondam lho la iya ketok emlebu tibakno dikempit gak rusuhan yo ora apa wong ngerokok kok ngerokok ngerokok deloken kok ngareplek lho ketok lak mlebu deloken kok iringan padha jek dikempit ya oh potongamu mbok iki topo rumah saku tah opo ayo si seneni karo golip-olip weh
Waru-waru doyong pinggir embong si. Ayu moblong-moblong sayangi bocai sombong menyang dampit numpak obit cak panggonane nyepit rasane enak. Enggak tahu saja melok geng-geng kan itu kan itu ngejak-ngejak dewe diladeni kok tambah kok sok panggungan nyepet itu loh terus enak itu loh apa kelek kok kelek pengen roh ya apa awak mau udan terus ngiyup di ngisor rewet udan plek kademen adem campur angin kelek itu manggungnya yang di cepitan loh ini kademen plek epe-epe mbok ngak nih di plek loh templeknya plek loh iya itu dikempit tapi enak. Ademe. Iya tiba eh. Lho kowe tuman ademe kok ngene. Ademe, ademe. Ademe. Iku wong edan iku jenenge. Wong awakmu yo ngengkel kok. Geng, nuwun sewu, Geng. Saiki lagu iku kena apa? Masalah lagu, Geng. Kena apa? Lagune wong Indonesia kok angel terkenal ganjok luar negeri, iya. Tapi nek lagune wong luar negeri gampang terkenal nang Indonesia. Kuwi mergo salahe dhewe. Sing salah sapa? Iso ngarang tapi nek gawe judul kedawan. Lho mosok e? Roakmu lagu. Karena judul kedawan sehingga tidak bisa terkenal. Ya iya. Nek wong luar negeri? Nek luar plek lagune cekak, judule cekak, singkat, mudah dikenal, gampang terkenal. Contone? Yesterday. Saiti. My love. Terkenal. Saiti. Mulane terkenal ganjok Indonesia. Iya. Lah nek Indonesia lak ora. Kedawan judul sing rungokne penggemare lali. Sehingga gak iso terkenal ganjok iya. Luar negeri. Contone? Contoh. Ku cari jalan yang terbaik. Kedawan. Lah kudune piye? Tol. Ngono ae wis e. Lah pokok angel-angel. Judule meng apa? Ku cari jalan yang terbaik. Kedawan. Kedawan. Kudune? Ya kandhane tol kok iso. Walah. Lha lak penak, lagu apa tol? Ngono ae. Engko wong lanang-lanang lak apal kabeh. Ada contoh lagi? Ana. Apa? Suci dalam debu. Kesuwen. Kedawan. Heeh. Lagu tu nih tayamum, lagu oh judul lagu kok tayamum ni lo? Tapi lah cepat. Mudah terkenal. Mudah dikenal. Masih ada lagi. Oh no. Contoh nih. Lo cepengen lo? Ya iya. Luka lama kesuwen. Kudu nih. Borok. Judul lagu kok borok lo? Tapi lah cepat mana lo goblok? Lo lagu nih Maggie Jet. Maggie Jet. Sakit gigi. Sakit gigi. Kedawan. Lah kudune? Rowok lho. Didi Kempot, Didi Kempot. Didi Kempot ijik kalah karo Dikin. Dikin. Iya. Apa? Tragedi tali kotang kesuwen. Lah kudu piye? Kaya pentil lho wis. Hei, judul lagu kok pentil serek. Tapi lak cepet. Aja ngomong ngono, Geng. Tapi tak kandhani tut ya. Lagune Didi Kempot karo Dikin. Walaupun beda tapi tujuannya podo. Masa? Didi Kempot mengenai alam. Alam. Tapi nek Dikin lagune iki ngawur. Tapi isine nek dirasakne enak. Contone apa? Eh? Contone. Lah, moncrot polomu. Lho apa tuman judul moncrot polomu. Tapi nek dirasakne jerone enak. Anak maneh. Anak maknane. Mister Mendem. Mestre mendem. Ketoke mendem, tapi engke pitutur nek dirasakne enak. Engke pitutur, cek gak mendem cek iya. Gak mendem. Tragedi tali kotang. Apa meneh? Ketoke ayo. Rusuh tapi isine apa? Gak mesti kok. Kok iso gak mesti ku lho. Ya delok-delok. Tragedi tali kotang kan ana isine, ana lirike ngono. Ya delok-delok tut nek sing gawe umur 21 selawe ya enak. Ane wis umur 70 apa lu gak epleh-epleh itu. Kok apal men kon niku lho, Geng? Ala-ala tangga kowe tau mati salah persepsi kok. Aja ngono talah kon niku lho. Umur arek umur selawe iya. Ngrabi wong tuwek umur 70. Karepe sing arek iki mung tak rabi ndang mati warisane tak pek. Sing lanang enom sing wedok tuwek. Tuwek dengan harapan entuk warisan. Mbae. Jelalah tuh. Walik
Terus? Sing mati lah kok sing bocahe. Lah sing tuwek? Urip. Lah didelok karo dokter, kene opo arek iki jek nom kok mati? Lah kok kakean susu kedaluwarsa. Ya Allah, Geng, Geng. Kok becik kon iku lho. Sampai tekan kono nek memprediksi iku lho. Kok arek. Dadi arek nom mati perkara kakean susu kedaluwarsa. Dani kenengin. Mergo sing wedoke wis tuwa. Iya kena kopet-kopet kene lho kok dheke mati dhewe. Lah supaya gak kecelakaan. Iya. Supaya gak gampang mati. Iya. Supaya selamat. Selamat. Ojo lali. Apa tuh? Kate nyambut gawe semu barang kabeh kudu maca bismillah. Diawali bismillah. Yo. Iya. Nek wis mari bismillah. Mm-mm. Nek wis mari diakhiri alhamdulillah. Oke. Okay. Cek awet urip, cek awet umure. Siap. Cek selamat. Siap, Bro. Oke. Okay. Oke. Okay. Indung-indung kepala indung, bajunya putih pakai kerudung. Di sini mendung, di sana mendung, mata melirik, kaki kesandung. Kon lu lapo? Lapo kon kok malah joget iku lho? Awakmu gak roh gak tari samang teko Sumatera. Apa? Ding-ding-tak. Oh. Teko Aceh itu ya? Iya. Uh-uh. Aku ya melok kaya awakmu. Ya iya. Aku ya melok. Saya kasih contoh sekali lagi. Ya apa? Ilahi salimil ummah minal afati wanihmah wamin amin amin hummah bi ahlil badri ya Allah. Indung-indung kepala indung, hujan diudik di sini mendung. Jangan salahkan ibu mengandung, salahkan bapak yang punya burung. Yo, kayak contoh api-api lo ya. Wes tak kayak contoh api-api kok kan jok bapak yang punya burung. Dari cara bapak gak duwe burung, lu kan juga gak mengandung. Tapi aja parian iku, Rek. Salahnya bapak gak duwe sarung. Apa sarung? Sarung adalah singkatan. Perpanjangannya? Sangkar burung. Burungnya bapakmu itu? Kate nyambut gawe. Moco bismillah. Teko nyambut gawe. Alhamdulillah. Kate mangan moco bismillah. Nek mari mangan alhamdulillah. Ya Allah kok pinter ya. Aku mbon wis mari ngombe solar ya ngene iki. Tak uangel-angel iku kok jek iso ngene. Bapak gak ngono tut. Kok jek iso tak angel-angel iki lho. Tut. Ayo nang peteng-petengan. Ayo kok iso iku lho. Pokoknya anggar ngarepe bismillah mburi alhamdulillah. Ya, ya. Oke. Okay. Nek ngarepe bismillah. Ngarep mburi. Mburi alhamdulillah. Oke. Okay. Kate lungo. Moco bismillah. Teko lungo. Alhamdulillah. Budal ta'ajiyah. Moco bismillah. Ono tonggo mati. Alhamdulillah. Le! Kok mati kok alhamdulillah ya Allah. Lah jare nek ngarepe bismillah mburi alhamdulillah to. Iya, tapi nek tangga mati aja alhamdulillah. Ya apa? Nek tangga mati ucapane innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Utawa disingkat innalillahi. Innalillah ngono lho. Innalillahi ngono ya. Heeh. Oh. Ya ya wis. Eling ah. Sik-sik iki Yupi sik ngalih dhisik iki. Ayo. Eling. Eling. Nek ngarepe bismillah mburi alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah ya. Iya. Utawa nek enek wong mati innalillahi. Heeh. Oh. Siap. Siap. Innalillahi. Oke. Okay. Innalillah. Iya. Innalillahi. Ya. Nek cak langgeng innalillahi. Loh. Oh, biasane kentut lapo mbok peraku. Ngene lho, geng iya. Nek cak langgeng putrane Pak Lurah. Senengane sobo sawah
Muga-muga melimpah ruah kenek kanggo sangune ibadah. Ngono ya. Iso? Mbok iso mbok gak iki. Sekarang? Kamu harus bisa menyanyi. Lah lagu apa sih mbok jaluk, Tut? Aku nyanyi kalah karo kamu nul sewu gak mancik lemah le. Mancik apa? Blabak ngene lho. Iku sing mbok goblok iki kok. Tuwek kok. Sekarang nyanyi lagu disco. Lagu apa? Disco. Lah sak jalukmu. Hadirin sekalian, malam ini Anda akan kami gebrak dengan sebuah lagu disco pentol bakso. Disco kok pentol bakso sih? Jenenge pentol bakso itu. Disco iku yo ya Allah, geng, maksudku iku disco duwe. Wes gak apa-apa, aku dendam karo bakul bakso kok. Mosok. Oke. 1 2 3 4 seketop. Daki tuman penyanyi kok mbok kelontok ndase iki lho. Ya Allah Gusti. Kok ya Allah Gusti? Lah apa Gusti Allah kok gawe ndas ngono ya? Iki duduk ndas. Apa? Melon gagal panen. Nggih, Geng. Ya Allah lho dipangan uler, Geng. Iki duduk uler. Iki ya calone akik to. Anakmu kalau ini kalau mencel ini sitok-sitok. Oke. Inilah disco batik tiga. Inilah disco pentol bakso untuk Anda. 1 2 3 4 C. Disco pentol bakso. Disco kok pentol bakso. Mana kata jangan nyocot tetet dong. Hey, iki zaman krisis ekonomi. Regane bakso tambah medeni. Dikei murah. Baku lewat dine rugi mulane isine saiti duduwe sakuwali pentol bakso aja nyocot sambele pedas pedas hey kaya remason. Kubise ijo-ijo kaya terpale prauto. Lunggu wae tegas kosok glindinge iki lho. Jangkrik nan pun. Lah lunggu ngono prok. Lah. Heu. Dene nyanyi kono. Amine dawa-dawa kaya sumbune kompor. Wah. Pentole gedhi-gedhi saendoke cecek. Gedhi-gedhi kok saendoke cecek ya apa? Daginge seprapat. Kanjine 6 kilo. Ati cokot mendal-mendal. Cokot ngumbul-ngumbul. Bakule lemu. Rupane ayu. Seminggu adus pisan. Bakso misteri. Misteri dalembul
menggal mumbul-mumbul. Galembul, galembul, galembul. Menggal mumbul, mumbul. Geng, geng. Walang geng, geng. Wong nyanyi napasmu pedhot. Kelengel kon saiki. Sadar. Sadar, geng. Geng. Tangi. Tangi. Engko ditambahi Pak Kolib dhewe. Tambahi Pak Kolib dhewe. Pira. Engko. Lho iki pedhete sapa iki? Pedhet apa ya iki bakule bakso. Kurang ajar. Uang sakarpe getuwek tuwek isini-sini. Awakmu, eh. Rumana diseneni mbokmu iki lho. Mbokmu yo apa? Kon niku ndedek karo kenekan iki, kenekan-kenekan opo? Tak sodo gusimu mbledos wae tambah. Wis nyambut gawe. Uang jari kenekan. Oleh pangestumu aku jek nganggur. Nah, ngono iku. Wong iki lek urip kudu nyambut gawe untuk cari makan. Ngono. Nggih, Mbok Wo. Roh. Lha apa? Nyeneni aku, tak pateni, teman-teman. Ayo, nyeneni aku ngono. Ayo, pecisa-pecisi ngono. Bangkit anakmu aku. Bangkit putumu. Mbok eling ngene, bangkit aku gendeng. Ayo, tak ngomong tak idoni melonyoh kowe, teman-teman. Ayo ta. Ngomong. Ayo. Lho, iki sing bojone. Iki bojolmu. Heh. Tupe awakmu gedhe lemu. Kon niku kena bari-bari basah. Sak desa perkara awakmu gak nyambut gawe babar pisan. Ra. Ra. Manut to tanggung manut, manut. Manut to arek dadak gak karu-karuan. Aku gak nyambut gawe mbok kon isih. Langgeng mbok takoni gak nyambut gawe mbok kon isih. Saiki kon tak takoni, kon wis nyambut gawe? Durung. Minggat to, minggat to. Minggat. Nyanyi pentol bakso. Pentol. Perainmu pentol bakso. Iki isek hari ulang tahun kemerdekaan. Alah alah to. Nyanyi sing apik, untune disawang koyo gaplek. Nek iso nyanyi nyanyi. Eh, delon nyanyi. Delo. Assalamualaikum. Iya, maksud nyanyi salam. Oh, berarti nyanyine anu selawatan. Religi. Religi. Enggak apa-apa, biarlah, biarlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi kok dadakno. Saya springisan kulo. Halo, halo Bandung. Ibu kota periangan kebangsaan. Halo, halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Loh, Mit. Terusno. Aja ngecil. Terusno. Aja ngecil ya. Wis sudah kok mbok tinggal ngale maksudmu piye? Kon ku gak masalah nyanyi ngono gak iso nampa. Terusno ta lah. Iya, rungono. Oh. Lambene tak tapuk-kapuk kon kok. Halo, ayo. Halo Bandung. Ibu kota periangan. Halo, halo Bandung. Kota kenang-kenangan. Sudah. Terus e iki lho terus e. Aku nyanyi apa? Halo halo Bandung. Aku muni apa? Sudah. Sudah iku apa? Wis. Lah ya wis. Wah. Lainnya. Antuk. Kentos lu, kentos kok. Ora pedes nyanyi kok nyanyi. Ya ya awakmu gating jangkrik. Kok gak senyang. Ancen wong ya aja ngono. Ancen lambemu ki ya gregetne wong. Lho ditapuk nge gak pareng. Gak pareng apa? Wong sudah kancane ditinggal blonos. Hei hei hei, sik. Aja-aja masalah kelangan iki mbok cekel toe rugi aku isan. Kon gawa bom ya. Hei gawa bom ya. Apa turis? Kuwi ki lah gawa bom. Hei. Nek kena bom iso. Lho raine moncrot to. Lho pecah kabeh raine.
Eh, apa iki? Kene iki konteng aku mate ngeteri sego nang sawah. Terus kon bojoku. Lih. Bojomu tak liwat kene wis mule. Liwat kene. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bojomu mati ya? Yo gak. Berarti goblok awakmu. Bojomu ki liwat kene. Bojomu tak liwat kene wis mule. Kunangan aku mbek kentut iki. Mubadir iki mang. Lah. Pokoke sego, Pak. Ya. Nasi Padang. Lah makane timbangane segomu iki mubadir, palangmu badok. Ayo. Ngawur repetan juta iki mang kok. Men. Batang kulo wewen. Sapangane men. Aku ket mang gorong sarapan. Duh, tapi aja jegane kancane ngono. Kon iku gak eling nek gak duwe ya njaluk aku ngono lho. Piro? Ala ping 4 sih. Eh ping 6 iko. Lah iya. Sapangane. Aja. Ayo. Le. Aja medit-medit ta lama sego ngene dipangan kancane mbok ya wis. Oh iya. Aku ya njaluk saite. Saite dang. Ngomong. Tapi wis wong ngene model iki oleh tanggak aja tak gak tak pangan wis ngene oleh dipangan tapi diatur aja sampe aku nesu aku mulai erosi lho erosi emosi. Emosi maksudnya sego iki dipangan wong telu nah. Ben rata ya. Bagus ada peraturannya ya. Mangan huruf yang pertama adalah M. Ditung ABC sapa sing tiba M yaiku sing mangan ya wis oke mangan sing tiba M pokoknya yang tiba M betul berarti saya tutup usirai didilat ya yang tiba M berarti kita bonong di sini lagi garing yang M mangan tuh yang tiba huruf M berarti mangan cik rotong aku yang gue sego loh iya oke dimulai oh alah tut bener tut ini sego Padang apa? Yang sego tok gak enak iwak ebel lo jerone apa ya putih tok bocokan tekek. Ditung ya? Ya. A B C D E F G H I J K L M. Awak kentus. Mangan. Kentus mangan emo. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, paten itu. Aku wis M nek. Nang iki kentut. Kentus. Kanca 50 taun kentas kentus e. Mangan pisan M. Aku wis M. M awakmu. Kamu wis M. Wis. Aku durung ya? Mbok tanggal piro iki? Wong aku dhewe munek-munek ngene. Mu ta iki. Eh, teman. Aku. Karene. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. Lho. Langgeng yo mangan. Langgeng mangan. Langgeng mangan nom. Bismillah. Mangan. M. Masalahnya matamu kok teplok ya. Wayah tamen. Hitungan sih. Wayahku angger M mangan. No, ngono lho. Mas tak Mas tamen dahar. Iya, iya. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Loh, aku M maneh. Aku alhamdulillah matur nuwun. Eh, aku kok lancar ya? Kok M ya lho lah kentut tapi pindho lah aku iki kapan aku M pindho M pindho aku kan pindho e A B C D E F G H I J K L M lho M mana durung kok lu lulus M mana aku kan gak iso M opo enggak gini gini Nah, Kangka. Gini. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Aku emane. Suwon ya. Bolak-balik M aku rek. Ping telu apa gak kesel. M aku nggung. Masalah. Nggung. Aku. Bayar langgeng. Aku. Bayar langgeng. Bismillahirrahmanirrahim. Muka-muka M. Muka-muka M. M. Lo. Hei, hitung si. Hitung si kok mau dibadok kayak lo. Hitung apa? Mana-mana kayak ada. M pun lo. Hitung si ABC. ABC ya, bapak-bapaknya buat aku sih.
Eh, menemane kayak ono sayur goblok. Jalu obu tikur niati. Aku sereten je meh buangko je. Iwampal segane. Mandek dek kene je. Tutuwe asin. Taman karo langgeng tutuk lo omong-omongan. Aku apa nak perlu penting? Ya. Aisyah. Aku pegel. Penak menekmu kelunyur mulai. Apa? Ate menghindar apakmu? Menghindar apa? Tak SMS gak mau bales. Tak bel gak mau angkat. Geng, aku sebulan balik ngomong aku randu duit, geng. Lah masa itu ada duit telung pulung nih randu aku si Liono. Wingi nyekel duit petang pulung. Jaluk bojoku gak wani jaluk aku. Telung pulung apa? Loh, telung pulung juta kok. Lah iya. Perasaanmu telung puluh apa? Aku si Liono sak mono iku tuh. Wis digawa bojoku gak wani jaluk aku. Mosok gak wani. Gak wani jaluk gak perlu dipaksa. Perkara duwe takon. Lah, aku iki ketoke gak duwe. Ada apanya kentut, ada apanya. Gambir soal minggir pojokan. Iki lho. Duwe kok. Men. Men utangi ya men ya. Nah, piro? 30 juta. Piro? 30 juta. Alah-alah gak duwe. Arek kepegal aku tak uncal nang kalenan kono kok sono. Kowe ra tuwek tak ya, Bu. Gandan gulung ngono. Ngene, Geng. Kebutuhanmu mendadak. Iya. Supaya kon iso nyarutang. Iya. Wong aku juga gak duwe, tamen gak duwe. Iya. Diakal ae. Sing penting kon oleh duwe. Eh? Iso nyarutang 30 juta. Carane? Gampang, manut aku. Manut to. Manut. Wis pokoke manut aku. Engko sik taladuk, kok sik telah. Diluk ae lho. Akeh wong ki lho. Diluk ae lho. Ate wong. Ate wong babano karo, Kak. Eh, diluke lho. Ben aku meteng tanggung jawab kowe. Ku meteng lha apa? Masalah sing penting apa ndak semu meteng. Wong diusuli klambine kate kok perkosa. Udah mulai dhuwit manut. Manut. Iya, Dul. Wis manut tak copot e. 1 2 3. Lho. Lapo lapo gawe ngene asai to mete lu alah tut iki teke bojoku iki tut lah kok mbok gawe lapo aku apa gawe apa njukuk kaos kotang kotang kenek kaose kotange kantil dik kene tut lho wong lanang gawe koyo ngene iki lho ndak ora kandhane aku selak susu golek kebutuhan dadine yo ngene iki sing penting manut to amit-amit jabang bayi mentamen we aku ndelok gambarku dhewe kok kudu mutah men. Lala. Aja nyawang TV, aja nyawang TV, girap-girap kon kok. Lah kok koyo ngono bentukku. Meneng ae masih elek anggap ganteng. Lho, koyo kentang e. Kentang apa wong koyo gerandong ngono. Aku nyekel ndas kono kok ya melok-melok ya. Eh, nerokne aku kuwi. Eh, nerokne aku jero TV. Aku nyekel kene kok. Lho melok nyekel lho. Iki mbok apakno aku iki? Manut ta lah. Ibu-ibu ngapunten sing meteng enom sampean kebok wetenge lho. Nek timbang nyuntuk kaya aku. Heleng-eleng lan mas banget. Alah. Jangkrik nanok plak-plek kaya. Iki apa tuh? Butuhmu ala duwe. Heeh. Aja nyocot ta lah. Sik lere sik. Ambune kok ngene. Telek kok. Hei, telek. Telek mentok. Ya wis terus enak. Enak apa-apa. Sekali-kali gawe telek ngono. Tekes. Tek ben gak ucul. Sambate wong tulung agung ngetok-ngetok. Yung. Teko manut ae. Tapi oleh dhuwit to. Lah 30 juta ngene ya gampang kecil lah. Nduk mudhuna to nduk tiba kowe nduk ngadeg molet nek kono lho. Bocok. Wong ngatas 30 juta lho. Masalah tut kelo delok raiku kaya kono kelo tut. Aja disawang raimu. Meneng ta lah. Iki lho dadi apa aku iki? Nah, ngene lho apik kowe. Ya.
rungokno langgeng. Sekseno nang tamen, disekseni wong sak ndermo. Disekseni Pak Kolib sak keluargane. Tete benih aja dadi-dadi langgeng. Dadi obone ka sak lawase. Ora kere. Seneng ae kita tak tok. Aku seneng malah. Seneng dengkulmu amoh ngono. Eh, kon niku butuh duwe. Eh, nek aku dadi boneka temen. Nek aku dadi boneka temen, sapa sing ngingoni anak bojoku goblok? Sementara sing penting oleh duwe. Oh, ngono ta. Iya, meneng ae. Aku tak promosi. Kon promosi nang perapatan karo nang ngarepe pasar. Tawa-tawa ya. Yo. Ini, geng. Enggak mentolo nyawang aku ngalih iki Mas iki. Geng, ini sebagai antenya. Anten. Kamu harus bisa menjadi boneka yang bisa menyanyi dan menari. Ngono. Oke. Cara menghidupkan yang ini. Ya apa? Tarik cetet. Cetet. Iya. Langsung menyanyi, menyanyi dan menari. Lagune. Yo. Yo. Terus ini mematikan. Mematikan. Ditarik spontanitas mati. Unine. Cetut, cetut. Oke. Okay. Cetet ya. Iya. Cetet. Saiki. Gak mari rioyo. Lo tak mulai set ngono. Cetet. Eh, ngono ta. Ya. Cetet. Oke. Cetut. Cetet. Tut tet tut tet tet tut tet tut tet. Lah wong batek kaya pisan tuh mbok olori ngene. Nyoba. Ya ya eh. Sekali langsung menyanyi dan menari. Ya. Cetet. Aboneka cantik. Adariin. Ambil tapi lha kok iso melok obah ya. Liku arek iki kok iso melok obah iki. Kesetrum. Eh. Iku disidek TV iki lho aku ngene ya melok ngene. Itu gambarmu kok. Eh ngono ta. Ya wis eh. Cetet. Aboneka cantik dari India, aboleh dilirik kemas atau aboleh dicetut. Kok dicetut aduh? Ya spontanitas harus. Oh ngono ya. Mari. Wes siap. Monggo bapak-bapak, ibu-ibu, sayang anak, sayang adik, ada boneka dari India bisa menyanyi dan menari untuk hiburan keluarga. Harga promo di Indonesia belum ada. Monggo, monggo, sing kersakaken. Lho. Sama lah katak iki sapa iki? Sapa mong ya mesti lali karo tanggane. Saman potongan ngono iku lho aku lali ya. Biasane iku gak ngono biasane rambut dawa. Nek cak kenapa nduk iki? Nyambut damel. Nyambut damel dagang bisnis. Wis kan dodol nduk pasar, dodol buah, dodol buahe bangkrut ning. Lah terus utangku akeh. Alih profesi jual mainan. Dodol dolinan, dolinan arek cilik ngono kuwi. Bukan. Terus untuk hiburan keluarga, boneka. Boneka dari India. Cak, Dek, ojo banyol ta, Cak. Cak. Lah wong sapa sampeyan paling ngadol Surabaya Jombang. Kok tuku boneka toko India iku lho, he? Saman garo. Adikku iku ana sing nang India, produksi boneka. Dikongkon ngedol nang Indonesia, ngono lho. Terus dhek kanggo promosi. Dhek promosi. Heeh. Iki bonekane. Iki lho bonekane iki lho. Wapi. Bisa menyanyi dan menari. Cangkemmu aja ngoceh ae. Jan seger ngene to. Adik. Lho memang dibentuk seperti manusia karena bisa menyanyi dan menari. Nek gak kaya menungso kan gak pantas. Ya iki lho semangka tanpa biji ku ya iku. Lambemu mingkem, lambemu mingkem. Tapi dipecah kesenggol ngene pecah ambiar dhewe iki. Seperti manusia bisa menyanyi dan menari. Sampeyan luar negeri power sih Jogja. India, India made in India. Kok anak matane ya. Lho ada namanya manusia kok. Manusia yo ada matanya. Motoku diculek goblok. Meneng ae, sing penting oleh duwe. Ngono lho. Matane kok persis kok matane wong ngene ya, Cak ya. Dibentuk seperti mata manusia. Oh. Anjane gawenan luar negeri ku canggih ya, Cak. Canggih persis manusia. Lek, lek yen apane iki? Ya kaya wong. Wong lho. Kaya wong persis. Empuk. Aku merangsang, Dok.
Lambemu aja ngomong, meneng wae. Barangkali rek kula cak ya persis koyo wong cak ya. Ya memang dibentuk seperti manusia kok iya ya ana kakike, ana tangane, ana susune. Cak. Kan iki jare iso nyanyi, iso nari. Berarti iso gerak. Otomatis kan gawe listrik. Lah listrik gak yo entekake, Cak. Loh enggak pakai listrik. Ambek apa? Ini pakai baterai. Terus? Ini pakai batu. Batunya itu tiga, yang satu panjang, yang dua bulat. Ngomong enek mine ngene lho. Pasti mine grombol ndek kono. Batunya tiga, yang satu panjang, yang dua bulat. Sinta Cak. Iki cara ngomongane entek, aku ganti sak wae-wae kudu endi gone, Cak? Nok kene iki lho, Mbak, ngarep iki lho, Mbak. Jetel iki lho nggone penak. Ditutupi aksesoris itu lho. Ngajar, Dut. Nek masang cek iso. Lah ya iku. Lah. Dut. Omong ngono aku gak rangkepan, Dut. Napa? Napa? Sak rogo cak ya. Batu iku mamane diantemno kucing, ya. Iku kucinge lho sok bongko. Lah iki gak cak. Apa? Lah kok sok krembuk. Iku baterai otomatis goblok. Yo iso empuk, yo iso atos. Nek batu biasa memang atos. Ini kan baterai khusus kanggo boneka. Jadi rada lentur. Tangko nek wis magnete panas, terus baru keras, baru atos. Ngono ya, Cak. Iya, ndelok magnete. Kan magnete gurung aktif iki. Oke. Gurung aktif, kuwi wis aktif atos. Matamu. Carane ngunekno ne? Lho, carane ngunekno gampang. Bondoni to wak rong botol. Cangkem iki aja ngomong iku kok. Lambemu meneng wae. Ini antennya, Mbak. Anten. Kalau ada siaran dari Surabaya atau Jakarta, bisa juga nyaut lho, Mbak. Bisa juga, kadang-kadang ya enggak nyaut. Mulane kadang-kadang lak gremeng dhewe ya. Tambe mojo ngomong etalane. Kadang-kadang iki gremeng dhewe karena siaran di Surabaya, Jakarta nyaut no antene. Lah terus ora ngunekno sing dicak. Ini skakel menghidupkan, ditarik sekali. Saya coba. Terus oke. Sing mateni iki. Ditarik sekali. Mati. Saya coba sih, Cak. Coba. Ditarik sekali ya. Ya. Cetet. Boneka cantik. Cari. Aja mepet bokonge. Umpung enek kesempatan. Entek kok gak enak sih. Loh, lha ya apa lah timbangan iku baterene entek. Iya nek sampean tuku nek gak. Ayo, aku rugi baterai. Lah sampean tuku, Mbah. Mbok unekno sedina ya sak karepmu. Jarno ae ngene terus. Cek aku tak jajal ya, Cak. Sampe coba, coba. Ya. Pas susunya. Cak. Apa? Spontanitas, ojo diolor dua kali malah gak urip. Langsung saja sekali. Apa diodot? Langsung sekali. Diodot katik pindu, ndut, ndut. Iman kuat, Imron kok betah. Ya, Kak. Ya. Cetet. Aboneka cantik. Bukti ini bisa menyanyi dan menari. Saman tuku tangga nih, gak kok tuku tak dole wong. Jaluk piro, jaluk piro. Loh, harga promo itu 50 juta, Mbak. Kok gak promo 100? Pira-pira? 50 juta. Lih, itu duit kabe lah. Gak campur waktu. Yo 50 juta, yo duit kabe. Eh, ngenyang, Cak. 50 juta kok larang, men. Ngenyang, yo gak apa-apa. Gratis, ya, wis tak duduk. Tanyang yo. Nyang.
piro? 10.000. Lho. Hei, 50 juta. Apa mau nyang 10.000? Kan mau nyang kan gak gowo, Cak. Lho kok nyang boneka ta nyang terasi kowe lho. Boneka sak 50 juta di nyang 10.000. Lho duitku entek e. Gak ndek duit ngene nyang. Sik, ngene. Aku tak mulai tak nyolo bapak. Suwi ta enggak? Ya setengah jam lah. Lebih dari setengah jam tak dol wong. Lho ya aja ngono ta Cak, jenenge dalane koyo iki mangga ya macet. Itu dhuwit kok. Ya wis. Eh, aja. Saya tunggu. Heeh, temen lho ya. Saya tunggu. Temen lho ya. Aja sampai luwih teko setengah jam. Temen ya. Oke. Ya. Aja di dol sok temu kan. Enggak. Aja nang ndi ya, boneka? Heeh. Lho kene ae tante ini aja suwi-suwi lho. Gratis iki to. Nang gratis iki. Nek ana wong kok aja ngomong kon niku. Wis aku ora oleh dhuwit gak popo terus penting arek iki iso ndut. Geng, karo ngenteni bapak arek wedok. Mm-hmm. Aku tak golek kopi ampek golek rokok. Eh ngono ta? Iya. Aku titip rokok situ. Oh iya, aku tak olehno. Ya talang ngono. Tak akoni yo kentut iki. Mas yo ketoke ngono karo kanca tetep eling, tetep beneh. Nyatane tak tembungi dhuwit ngono ya. Mas yo gak iso ngekeki dhuwit tapi dhek iso mbantu tenaga. Aku jan. Iki apa iki? Lho, assalamualaikum salam debok bosok liyak-liyak gali asem. Lor kulon kono dalan. Lho, dah. Iki apa iki? Sumpah ya. Aduh. Oh, alam donya kok enak isen-isene. Dadah. Aduh, tut kentut, ndang rene tut. Tut iki enek begebluk liwat tut. Iki lho apa ya? Hansip minta tolong. Ini supaya dikeluarkan ini enek 87 iki lho. Eng, bad, bad, apa ya? Iblik itu dia, ya. Kurang rabuan nanti sentukul macam kene tok, kurang garam. Ya Allah, iki apa? Bekakas kayak kene iki. Walah ya kok becik temen. Iki wong gendeng tanggotane lodro kakno. Lho munggah temen. Seneng grok. Plikiduk. Plikiduk. Plikiduk iki lho. Plikiduk. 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 Bu. Hei, ketemu kae. Baik betah. Ulup. Apa ulup? Ulup. Mbok gak ero aku. Ulup. Pulu-pulu pek ngene. Ya, engko sik kan jero ya. Angklek dagelan metu pangane metu rek. Ade mlebu entek pisan. Mbak ke blok. Eh, bye di. Lup. Wei ndang ale. Takek dhuwit ya. Takek dhuwit. Lup. Iki dangket wedok pek aku. Heh, bye. Woi. Goblok ora kene. Plikitut. Plikitut kuwi yo apa anu? Iki sik. Iki lho bapakne aku ki ya August. Hei, kok enek menungso iki umat kok kaya ngene iki. Jangkrik.
mbok angge tembok iki. Neng dong, neng dong. Neng dong. Kowe lha ide teko ndi ngene iki? Neng dong. Diuyui. Mulai gitu. Kebuat kupingku. Nek mercon nek. Kawi meni. Eh? Oh iya. Wah. Medeni wong. Ngene bayaran piro sing ngene iki, Mang? Mbak plikitut, plikitut. Masa ya genep 50 iki, Mang. Oh alah ya ya. Kok nyambut gawe iki anyar reno-reno enek sing ngene enek sing ngene. Iki mang kedarane lho. Oh atut tut. Lapo kon gari raup iku? Raup. Kupingmu sempal ngono. Boneka kok raup iku lho. Ora raup. Duli wong genteng. Ana wong iki, ana wong iki. Teng ini rek. Sapa? Sampean. Kaya apa? Sapi teng. Ya bapak lho. Pak. Wong Madura iku nek aran sedina ngono piro? Lho sehare rek. Rong dino. Dua hare. Telung dino. Tiga hare rek. Nek saulan. Sebulan. Awake penojo kurang ajar karo Madura rek. Aku gak iso ngomong Madura mulane aku takon. Nek aran sedina sehari dek rong dino dua hari telung dino tiga hari dek saulan sebulan tuh dek isine lomba katut cik kurang ajar dek awake beno sampean mau ngenyang boneka kula terus si keputusane nuk sampean loh sing bayari sampean anakku teko kene dek masalah tak golek ide ku meng ngalor ngidil agak pecuk pecau ngalor ngidul kok ngidil di bandaran ini dek enggak waktu ngenyang apa ini boneka ini boneka enggak dari India pak bisa menyanyi dan menari oh ini teko India dek
regane 50 juta. Anak sampean wis wani, tapi sing mbayari sampean. Ojo tak rek 50 juta rek. 100 juta tak tuku rek. Matur nuwun, matur nuwun. Nah, tapi mele rek aku. Mele napa, Pak? Ndase tak ketok. Saya mbok ketok iku. Lho, sampe naik dene oleh gak apa-apa lho, Dik. Anggur gak dituku. 1 juta kok 1 juta ndak sih diketok. Belum ta enggak? Tak tukune, Dik. Tanggung jawab bayari. Oh, tanggung jawab bayar anakku seneng, Pak Dik kudu seneng, Dik. Soale bisa menyanyi dan menari. Bisa menyari dan menyari. Menyari dan menyuruh. Alah, alah. Menyanyi dan menari. Jadi tak golekane duit kene meneh. Mbok duit ta enggak? Perasaanku aku gak gowo dek tak doleki gak ono. Gak gowo yo gak ono. Oh iki dek. Tak kei uang arep dek yo. Apa uang arep? Lho gak ngerti. Cara jawane uang. Uang apa dek cara jawane? Nggih. Lah, nek muka cara jawane arep. Lah iya kuwi cara uang arep dek. Iki duit mateng dek iki. Duit kok mateng sih? Loh, iya dek, soalnya abang ini duit mateng. Lainnya ijo? Lainnya duit ijo kok duit entah. Oh, duit mateng dek. Oh iya, mari digoreng itu apa? Eh. Pak, uang 50 juta kok DP 200 sewa duit apa lewat? Loh, raja kuno dek. Golean teko oma dek. Tak bayar bjor. Lainnya gak tak bayar aku mak nyoen. Bunuh ya? Nyoh. Terus aku percaya karo sampean. Anak sampean masih bisa nyetel. Nek sampean kepengin nyetel njaluk ulang anak sampean. Lho ya jelas, Dik. Wis aku pasrah sampean. Iya, Dik. Pokoke nek wis iso bayar kontan ya. Tak kontan biar, Dik. Oke. Glane konten iki, Nak. Eh, golekan. Aku ngomong konten gak plirak-plirik. Jembek aku. Irunge barang, enak cocote barang. Batu dek lagi mie. Aduh, duh. Lah kok gembu? Wah, iki nek ketok mata lebokno kok lekas. Dadine atos. Mari ngono, tak lebokno pes telebuk. Apa? Rasani kon. Rasani. Iki tak atok. Eh, golekan ngrasani. Ki kurang ajar ya awake peno. Bapak. Bapak. Loh, masalah nak tak goleki ngalor ngidul, tak dapat dodo dhuwur kene kon, Dik. Loh, ana tak kae DP 200. Saya kejuta kan duit 200 di DP ini nak gue nih getuk kondol langsung tak biar biar apa lu siso? Lu gak iso nak tapi emang gak diwarai sih duit apa? Ora diwarai diri konjol lu ulang apa? Mau nak? Aduh si ye iki geng Uripi Uripi gimana nih? Oh iku bono gak apa-apa punya Uripi sing buri tak bono cerak. Lho lha piye nak? Iki kena getarane swara sampean banter iku lumane grendeng dhewe ora nak ceblok. Oh ngono ta dadi kudu iri. Iki. Iki Uripi. Uripi. Iki mateni. Tak bono. Piye nak sih? Ayo ya, Pak. Ya. Cetet. Aboneka cantik dari India. Boleh dilirik. Tak boleh dicetuk. Kisinan kisinan iso Pak iso Dek Uripi mateni ya iki Uripi sing kidul membono aku mule iya mule anak enggak motor 10 motor 10 iki nang situ lho engko motor 10 nak
didol. Lah iki ayo dilebokno. Dilebokno nanggone pendosa. Dadi penak karek-karek mendam. Anak jantan golean kok duwe jantung lemah iki golean ta telek iki ah guyu gak ada apa enggo eh ora tak kai cocote engko ayo ta lek kosek ta. Bingung, yuk! Iki lo bateken goblok. Iki bateken iki urep lah, engko iki mateni cetet iki. Oh, ngono ta? Tuwek goblok. Tak batok. Timbang tak lapor no kon. Sapa? Kon. Aku kok lapor no? Ya.
jelas aku kelapor dihukum penyebab ya awakmu. Aku ya kena. Kena. Timbangannya dihukum. Golek no damen sok bensin diobongan. Nah, iku to. Ayo. Tak acok dasmu. Koman semercol itu kayak bensin. Ayo ngatek lho. Nang iki. Ji tadi duwemu tak balekno, Ji. Sepurane sing akeh. Tak nipu nempet. Ya wis iki mung sing elek aja ditiru, sing apik ae ditiru. Ya, Cak, iya. Iku nak permintaan Ji tadi. Iki lho. Ya dilayani, Cak. Waktu juga masih panjang. Tak wacane. Bo isine. Isine opo iki? Tempe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Gatot S keluarga Wonosalam Jombang. Ya, Cak. Putune dagelan LBBS. Lho. Napa iku? Paling iki putune Cak Kontet iki paling. LBBS. Lho, Truk Baru Budi Surabaya. Sopo le? Adeloke sapa? Berarti bakron. LBBS kok. Lho, lah iya. Tolol kon iku. Sapa? Goblok. LBBS. Oh, LBBS. Lho, Truk Baru Budi Surabaya. Surabaya. Iki Cak Bowo. Termasuk. Lah apa saiki kok putrane Isam ngono? Minta ke Surabaya ta. Minta gedeng sawangen. Sawangen. Terima kasih, mohon dilayani. Wes iku tok njaluke. Sawangen. Monggo. Sawangen. Ayo mundur ya. Sawangen. Dadi nek sawangen kok resi apa? Nggih, Pak. Asik. Matur nuwun dumateng Pak Kolip sak keluargane.
Muga-muga marindigawe paring ana seger waras selamat panjang umur. Amin. Rezekine melimpah ruah liya dina sanekane kanca-kanca. Budi jaya maneh. Amin.